kasuwun kanthi sukolilan penggalih bebunden kula Bapak Wahyu keparing nyaket wonten ing sasana langan beksa. Oh, nggih. Kakang Wahyu sowan nggih wau. Rawuh. Nggih, wonten pundi sanika? Lho kok ndelik kok. Nggih mangke Golek iku. Nggih, maturake panuwun. Pakai lewat rakyat yang tulung Pak Ji nggih. Ya kula kira mudeng gending belas kok. Jenengan ki nggorohi kula. Mamanesmu kanggo jiwa Swanten saene kaya ngoten kok iso. Boten kelar ngeden. Ora usah ngeden sing ngeden buke ae. Nggih, pun derek Kakang Prabu mawon. Agawe ruciteng kalih lara apa kang sinatya upama munduta rukmi tartamtu tatu ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah jenengan neng madyaning jala niti temah kunjing anggen jong neng pagulingan lagamipun Tandamata gunging panuwun Pak Met kalajengaken Tandamata langsung damel-atekan monggo tunjuk perkadang kan sampun pikantuk sampur monggo jumeneng tan kata lumper widawatinipun ingkang keparing dherekaken kridaning para kadang sutresna lan beksa senajan to ora mesra Tandamata sing tak tampa senajan amung sepele ngelingake
kabeh lelabete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumetes sing banyu kadem ake kangen ning atiku Mbak Kitri mau ke Mbak Kitri Tak simpen ono
maturake panuwun tanpa pindan dumateng Kang Mas MC, Kang Mas Samuji ingkang sampun keparengaken kula langan beksa Karangpatian. Nggih, kanthi rahmatipun Gusti Allah wandene sedaya masyarakat saged makempal manunggal wonten adicara wewungon nggih Mas. Nggih, wungon niki tasakuran mengeti setunggal Muharram. Mugi-mugi sedaya kantuk ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Iripun masyarakat tanggung jawab sumbrambahing desa Karangpatian saged guyub rukun hayam tentrem. Amin menika ingkang sinedya Kang. Beh saking sambi kala. Amin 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 ya rabbal alamin. Kepareng ngaturaken apa Kang Jo? Alah lek kula niki pun gampil mawon. Sampan dindingi dandang gula ngoten ora gampil. Nggih. Iya, slendro ya kena nyongo kena pun manut. Ki mulya laras ya, Mas. Nggih, mulya laras. Kuwi bablasne yang Karangkates ya kena ning wis mau pun Karangkates sampun. Karang nongko Rosinden. Oh. Rosinden ngene iki aku ya wagu jane. Pripun? Nah iya abot-abote melu-melu nyang guyung punapa kang dados hajatipun keluarga mriki mula ya ora jeneng mukas. Laras ingkang Jen pancen nggih. Piantun kang budaya. Swantene sae. Kidung wis sida iki. Ya. Kidung hamur wani kinopita sinawung sarakara Kinupita sinawung sarekara. ya Werdine piye kuwi? engko esek mulya laras mangkene Jan pas kempule pas gawan wong iki pancen budaya pancen nggih wasis. arasa hatur lipur Mbok jumenengipun radi nengah. ya Mriko lho Kang. oh Ya niki disyuting kok ya. lan anggelar seni budaya Jawi ki kok syuting to Mas? Oh nggih niku Ana di lagu YouTube maca kok. rada tak pik-pik. Langen beksan wis pranyata ingkang adi luhung mredadosna sukurna sinaratan ing sesanti karya Basuki. Amin. Nyapa sinden guya ora sir iki. Ya. Oh ini pancen nggih dagelan Kalis seniman Wiraswara. kalis ing sambi kala. Nya terus nono gelang kalung. Tukane kalung pirang-pirang anu entek dol corona. Ingkang sampun pikantuk sampur pas sampai arep kualik. Oh terus iki mang godhonge kualik lho Kang. Iya, Kan ngomong gedubel. pancen ya. Yago pangapunten ingkang sampun pikantuk sampur pakurmatan Pak nggih. Setunggal bogos setunggal kinaturan jengkar saking sasana palenggahan. Tuping sasana pinyanci nggih saperlu hanindakaken langen besajaran kaliyan kanca-kanca mulya laras.
Kurang siji deh, Lor. Urip bebarengan banding ayemu tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketut mung rekoso
mulya iki wis wancine kowe tidakake karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegewo yen sliramu tega palakrama srengenge wulan parane rembulan jenenge kaya kene rasane ora duwe tresno tulus mbok anggap sepele srengenge wulan parane yen bengi rembulan jenenge esuk tepe sorene dadi dale tresnamu mung abang-abang api srengenge wulan parane yen bengi rembulan jenenge kaya kene rasane wong ra duwe tresna tulus mbok anggap sepele srengenge wulan parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dale tresnamu mung abang-abang wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono ning wasis ngungrum angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincang ake alis terus tresno sesideman
kula lek ngene iki isin kali sing senior nih. Dari ajar nggih Mas Slamet. Urip ana kutha gedhe kowe tatukake omaja isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman meski kajembadan. Jenengan lanjut Mami. Dik. Senggak ejan. Luwe becik openono timbang pepisahan latyakan selesyo wani sapotono marang kula
mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuku adrimpung jiwa rageku kok kurung kehormatan mamprung rubuh ngarepin celung urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masak isine kowe apa-apa wae nadyan sesidepan mesti kasebakan mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuku adrimpung jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprung rubuh ngarepin celung urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masak isine kowe apa-apa wae nadyan sesidepan mesti kasebakan